Manggi kawilujengan rawuhipun kadang pisan kinasih. Wilujeng rawuhipun bakso ibu sesulehipun ibu Sinah. Mereka pernah apa Kalimantan ini? Yang maksudnya pernah apa Kalimantan? Berarti masih mantan. Kadang merebutipun temanten kakung. Sulih sariro bapak ibu kinasih. Yah reno temanten kakung. Bapak ibu dari panyaruwe saking panjenengan. Lurung rawuh mantene kok wis kerobongan, mantene kok wis dulang-dulangan. Lepat Diagung Pangaksama jumbuh kalian pepaesipun Solo Putri. Panggih teman kados ingkang kulaturaken gagrag Surakarta Hadiningrat. Katindakaken nut kekancingan baku susuhunan paku buwana kaping 11 ing Kraton Surakarta Hadiningrat. Temanten sarimbit nindakaken tata cara panggih. Purna nindakaken panggih laju kapratitisaken nindakaken kerobongan. Salebetipun kerobongan bapak ibu temanten kakung boten kepareng mirsani senadyan to mireng saking katebihan. Bapak Dayat nimbang putra sakloron bapak ibu besan boten perlu pirsa. Temanten kakung maringi kaya dumateng garwanipun bapak ibunipun boten kepareng mirsani linangkung malih asil kaya dipun titipaken dumateng bapak Dayat sarimbit bapak ibu temanten kakung boten kepareng mirsani. Manten kakung dahar saha ngunjuk wonten dalemipun temanten putri. Kadang redonipun sesulih bapak ibu boten perlu pirsa adikku maem ning kene lawe apa menika boten perlu pirsa. Tartamtu ingkang asring panjenengan pirsani pisan rawuh rumiyin nembe temanten nindakaken sungkeman nembe nindakaken kerobongan menika boten lepat awit budaya medal saking kraton sampun kathah ewah gingsiripun. Ananging ingkang leres mekaten menika ingkang panjenengan pirsani krobongan katindakaken rumiyin purna krobongan bapak ibu temanten kakung nembe nderek mangayu bagya rawuh keparingipun pamengkugati nyuwun pangaksama benten kalian pemanggih panjenengan. Murih mboten kalantur-lantur lampahing adicara kula lajengaken. Adicara salajengipun inggih kumandhangipun ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang kepareng maos. Ayat-ayat suci Al-Qur'an nggih pepundhen kula Pak Ismadi katur Bapak Ismadi kasuman monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab.
ومن آياته أن خلقكم من تراب أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun panuwun katur Bapak Ismadi. Jangkep waosan ayat suci Al-Qur'an nggih wedharing Hastungkara donga kawilujengan ingkang kepareng medhar donga nggih Bapak Warsono. Mboten baku donga wonten wingking, wonten ngajeng kepareng wonten madya kepareng. Bapak Warsono kasumanggaaken. Warahmatullahi wabarakatuh. Ridho syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat Rasulullah ya alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yubafina kafi masjid ya rabbana kama yabkhali wajhal karim wa adim sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyya min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biya jamil al hajat wa tutarina min jamil sayiat wa tarfa'ula bi ala darajat wa tublighuna biya hasan ghayat bi hadi hayati wa batal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa syahadatana wa rahmatan indal mauti wa maratan ba'dal mautina. Allahumma habna sakharatan wa najatan min nari wa afan disab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibil qalbi wa tawahya wa afiyatin abdani wa sifahya wa nuril yahya wa ala salim. Allahumma ahril haqqa haqqa wa rina batila batila wa rizqna jabah. Allahumma salimna min adzabil dunya wa min adzabil qabri wa min adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati wa yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhir suratul Fatihah bisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung panuwun katur Bapak Warsono. Bapak Ibu Sinedani kang satu kinurmatan lekasing sedya. Temanten sarimbit badhe kapratitisaken sowan ngarsanipun Bapak Ibu kinasih. Saperlu aturaken bekti salebetipun tata cara ngabekten. Nggih, karana emut purwaning dumadi Bapak ingkang sampun sembodo hangukir jiwa lan raga mongko dadya lantaraning tumuwuh Ibu ingkang sampun kuwawa dados papaning yoga brata salebeting 3 minggu ngantos 3 minggu. Ibu dados papaning yoga brata menika nalika Ibu nggerbini Kang Putra. Gerbini menawi nut ilmu kebidanan 37 minggu sampai 39 minggu. Ananging asring-asringipun ing bebrayan cekap dipun etang 9 wulan sedasa dinten. Putra kinandhut lenairaken slamet saha jangkep lana dipun emong ngantos dewasa kepanggih judunipun lajeng dipun mantokaken. Saderengipun temanten sarimbit sowan ngarsanipun Bapak Ibu kinasih Roro Ayumita badhe ngaturaken bektinipun rumiyin dumateng Raka Mas kinasih nenggih Bagus Sairul nyuwun pudiastawa pudiastuti Bapak Ibu sinedahan. Mugi temanten sarimbit anggenipun mangun bali wisma tansah ginaduhan ayem tentrem bagyo mulya bebrayan ing Ibu Pertiwi.
Prabon Intan Permata Makeup lumaksana sowan ngarsanipun temanten Saripi ratrisaken para wayu kita anggur cacanelo purna anggur cacanelo jegar saking malenggahan lenggah sesidhokan ngarsanipun Kang Rangka Kinasih ngaturaken bekti Kang Mas Sairul kula mita garwa panjenengan ingkang sowan kula ngaturaken bekti dhumateng panjenengan tatah kalepatan kula nyuwun agunging pangaksama diajeng mita garwaku ayu wong manis atur pangabektenmu Kakang Tangga Yayi wis dadi supah pastiyane Kakang wiwit sepisan ketemu sliramu tan ana manita kang pantes dadi memani ing atiku kajaba mung sliramu Yayi kosok wangsulipun boten wonten priya nomer kalih ingkang kula tresnani kajawi panjenengan Kang Mas Yayi yen aku tresnamu nomor loro banjur tresnamu nomor siji sapa Yayi katresnan kula nomor setunggal menika Bapak Dunga rasane atiku keprung maturmu wong ayu wis aja kesuwen anggonmu sumuk marang pun Kakang ayo kene tak lanting jumeneng wong ayu matur nuwun ngeslaken dawuh Yayi ayo bebarengan sowan ngarsaning Bapak Ibu Yayi sadurunge sowan ngarsaning Bapak Ibu Kakang duwe pamundutan kersakaken menapa Kang Mas piyambele Kakang awujud wangingan rinengga mati rinunce iki lolosen dhisik Yayi pangingan menika menapa Kang Mas keris wong ayu angen-angen engreh tata krama sowan ngarsanipun tiyang sepuh tan kepareng ginadulan pusaka kawistara temanten sarimbit tindak sesarengan ing ngarsanipun Bapak Ibu Kinasih kapurwakan Bapak Ibu temanten putri lenggah sesidhokan yen ngaturaken bekti biasa paludas maraning griya ingkang kawijil ing ati kanthi anis Bapak kula mita ingkang sowan Bapak sowan kula ngaturaken bekti dhumateng panjenengan Bapak nyuwun pangaksama mita dereng saged damel pingaing manah panjenengan so Ibu Bapak mita nyuwun tambahi pangestu Bapak mita ora ana kauputan kang mbok sandang yondo Bapak Ibu pangestu nyanggon urip bebrayan muga Gusti Allah tansah berkaya nggonmu omah-omah mlinging Bapak eling-elingen ing jagat iki ora ana titah kang kesandung gunung ananging akeh titah kang padha tiba jalaran keplesek rikil yo ngen aja milik barang kang elok mung kedereng kepengin muluk punika sak madya nambah laku prasaja bagya mulya bakal sira gayu matur nuwun Bapak sang kula pundi pangestu panjenengan matur nuwun Ibu sanget kula pundi pangestu panjenengan sukma marang ibumu Rita kesaken dawuh Bapak Ibu kula minta ingkang sowan Ibu sowan kula ngaturaken bekti dhumateng panjenengan Ibu minta ingkang indhet luput gendong dosa dereng saged damel pingaing manah panjenengan Ibu minta nyuwun pangaksama minta nyuwun tambahi pangestu Ibu minta lan Sairul Ibu pangestu anggonmu urip bebrayan lho Gen sing ati-ati anggonmu urip bebrayan muga Gusti Allah berkahi anggonmu omah-omah ayem tentrem bagya mulya sempulur rezekimu ya Gen matur nuwun Ibu sanget kula pundi pangestu panjenengan matur nuwun Bapak sanget kula pundi pangestu panjenengan temanten Sarimbit Purno ngaturaken bekti ngarsanipun Bapak Ibu temanten putri laju kapratisaken
ngaturaken bekti ngarsanipun kadang wadonipun sesulih bapak saha ibunipun. Datang Prabida nggih ngaturaken bekti kanthi lenggah sesedokan ngaturaken bekti. Mbak Yu, kula sayur ingkang sowan Mbak Yu, panjenengan minangka sesulihipun ibu sowan kula ngaturaken bekti Mbak Yu. Kata kalepatan kula nyuwun pangaksama Sairul dereng saged damel binaing keluarga. Sairul nyuwun tambahi pangestu Mbak Yu. Sairul adikku, Mbak Yu iki ya ibumu ya di pesakstine. Mbak Yu pangestu yang nggonmu urip bebrayan. Sing ati-ati yang nggonmu urip bebrayan ya di. Muga Gusti Allah berkahi nggonmu omah-omah ayem tentrem bagya mulya. Gampang anggonmu golek sandang pangan. Matur nuwun Mbak Yu, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Sukma marang Kang Masmu Sairul estoaken dawuh. Kang Mas, kula Sairul ingkang sowan panjenengan minangka sesulih suwarginipun Bapak sowan kula ngaturaken bekti. Sairul nyuwun pangaksama dereng saged damel binaing keluarga. Sairul nyuwun tambahi pangestu Kang Mas. Sairul, kakang iki ya bapakmu ya di mesakstine. Kakang mangestu nyanggonmu urip bebrayan ya di. Kelingi kakang aja gampang kapiluk biaring mentis gumrincing ringgit rapeting jarik ya di. Muga bilerkan dening Gusti Allah nggonmu omah-omah ayem tentrem bagya mulya adoh saka tukaran bakti. Matur nuwun Kang Mas, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Matur nuwun Mbak Yu, sanget kula pundi pangestu panjenengan. Lulus Raharjo Riskala temanten Saribit yen ngaturaken bekti ngarsanipun Bapak Ibu kinasih salebetipun tata cara ngabetek. Bapak Ibu kinasih amung memuji ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wingkang. Mugi temanten Saribit anggenipun gesang bedayan manggih gesang leres kaleresan, gesang kabegjan dunya tumakeng swarga. Kalajengaken Bapak Ibu kinasih nindakaken foto kaperluan Bapak Ibu temanten putri, kalajengaken Bapak Ibu temanten kakung. Manutya ayu tama gambar arum, gambar arum sang kusuma. Sembe pait madulir yang ngendika
ugi katuran maringi berkah so nindakaken foto sesarengan kaliyan temanten Sarimbit kapurwakan keluarga temanten kakung saking bareng Bojonegoro. Karena kalenggahan menika kula dereng nampi dawuh asma keluarga temanten kakung ingkang sinerat ing Glancang Seta ingkang saged kula sebataken asmanipun pramila monggo katur Eyang Kakung Eyang Putri Pak D Bude Pak Lik Bulik Kang Mas Mbak Yu setunggal buka sawiji katuran tindak sasana adimulya maringi berkah dumateng temanten Sarimbit saha nindakaken foto sesarengan tanpa dipungut biaya. Monggo keluarga temanten kakung katuran tindak sasana pinajang. Monggo kagem kenang-kenangan. Mangke sanes wekdal saged dipun pirsani wonten album. Bulikku jebulin den derek tindak derek foto mekaten nggih. Bapak Ibu sedherek ingkang satu kinurmatan wekdal nedahaken tabuh kalih langkung gangsal menit. Murih boten kalantur-lantur lampahi adicara kula lajengaken. Adicara nggih tanggap boten ateges nilar saking paugraning tata krama, boten ateges ngkak krama. Salebetipun tanggapan keluarga tetep kepareng maringi berkah saha nindakaken foto sesarengan kaliyan temanten Sarimbit ngingi pinatesipun wekdal. Tanggap pacana ingkang sepisan nenggih wedharing pandikan Kang Mas temanten kakung sampun amasrahaken rayi kinasih dumateng Bapak Dayat Sarimbit winastan pasrah panggula pentah. Senadyan to rawuh piyambak kadang redhanipun temanten kakung tan kewawi medhar pangandikan amasrahaken Kang Rayi. Mongko sulih sarira talanging pangandikan kadang pisan kinasih ingkang kepareng amasrahaken sekar cepaka mulya sasele kasumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kula ambal malih nggih kekintene kurang semangat nggih. Mbok sing semangat nggih senaosa dereng sukani dahar nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngoten nggih ketok semangate dadi lega Pak Dayat nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri wadin la haula wala quwata illa billahil azim. Nuwun kala nuwun ingkang kula hormati sahibul hajat panjenenganipun Bapak Dayat sekalian Ibu Sri Wartini. Lan ugi ingkang kula hormati Bapak dan sepuh sesepuh dalah haji sepuh lan kasepuhan
wonten ing dusun Kuncen, Desa Gandong, Kecamatan Beringin, Kabupaten Ngawi. Lan ugi ingkang kula hormati para alim ulama, para yai, sumrambah dumateng guru ngaji ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci Wahyune Ilahi, ingkang minangka dados panuntun kiblate panembah ingkang tansah luhure budi, ingkang tuhu kinabeten. Lan ugi ingkang kula hormati Sinoman Sasana Muda Utama Dukuh Kuncen ingkang dipun pangrasani panjenenganipun Bapak Penasihat Bapak Teguh Kasun. Lan ugi ingkang kula hormati paguyuban karewitan Muda Irama pimpinan Bapak Juwari Kasun, nggih Kasun malih pimpinane. Lan ugi ingkang kula hormati tepanten kekalih ingkang berbahagia. Nggih benten sing liyane kula hormati lan sing temanten iku berbahagia awit tiyang sakmenten kathah sing paling bahagia paling seneng niku kejaba mung nganten keloro nggih. Lagi ndelok lungguhane pun nggih, lungguhe dampar kencana. Kursi gading dampar kencana ingkang ginuber Sekar Setaman nggih, raketang kobar kinggo dibubiar nggih, dibubari. Nggih, raketang sewan. Sandangane apik dhewe timbang batur-bature. Lan ugi ingkang kula hormati Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu ingkang berbahagia. Nggih saderengipun kala matur monggo sepindah tansah ngunjukaken puja lan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa kula saha panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Dayat sekelan ingkang garwa. Nggih kanthi nderek-nderek manubagya anggenipun netepi dharmane sepuh Amimaha putra putrinipun ingkang sesilih Roro Ayumita ingkang pikantuk Raka Mas Bagus Sairul. Kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Lan ugi boten kesopen selawat ugi salam mugi-mugi tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Dumateng para bapak ibu ingkang kula hormati, lan ing mriki kula mboten saged matur panjang lebar nggih, namung cukup kul huwa ilik kesuwen ngoten nggih. Awit kula pun ping kalih terus sapa sing tak aturne nggih. Niki kula namung badhe masrahaken nggih menika temanten kakung. Nggih namung saderengipun kala pasrahaken bilih ing mriki nggih Ibu Sinah mboten saged matur piyambak pramila ing mriki kula minangkani sesolehatur kapore masrahaken nggih menika temanten kakung ingkang paring asma Sairul. Nggih saderengipun kala pasrahaken bilih Mas Sairul menika mriki kula namung nggih menika masrahaken temanten kakung kanthi niat bismillahirrahmanirrahim. Nggih Mas Sairul menika kala pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Dayat sekelan ingkang garwa. Mriki Mas Sairul kala pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Dayat menika nggih mugi-mugi saged katampi kanthi bingahing manah lan ugi saged dipun bina punapa ingkang sampun dados tata caranipun ingkang sampun lumampah wonten ing dusun mriki. Mbok pilih makaten. Lan ingkang berkalipun niki kula sak rombongan saking Bareng Sekar nggih ngaturaken matur sembah suwung sanget dumateng panjenenganipun Bapak Dayat ugi dumateng para kadang Sinoman lan dumateng para bapak ibu sedaya. Bilih rawuh kula saking Desa Bareng Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro ing mriki kala wau sampun dipun papak kanthi gupuh suguh tur nggih sampun dipun paringi lungguh ingkang boten wonten setunggal punapa kekiranganipun. Ing mriki kula sak rombongan namung ngucapaken matur sembah suwun sanget lan ugi boten saged bales punapa-punapa lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe bales sedaya amal kesanipun Bapak Dayat sak keluarga.
Ingkang salajengipun bilih kala wau kula asal titipan nggih saking Ibu Sina Benjing Paing temanten kekalih dipun suwun dipun larabaken wonten ing leladan Desa Bareng Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro. Lan mangke badhe dipun sanak kadang utawi keluarga agung nggih menika saking keluarganipun Mbah Ibu Sina sedayanipun. Lan ingkang salajengipun dening mangke adicara menika sampun paripurna. Ibu Sina sak pangombyong temanten badhe nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu panjenengan sesami. Kula sarembangan medal saking griya mriki ngantos dumugi griyanipun piyambak menika kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten alangan setunggal punapa. Lan ing mriki kula mboten saged matur panjang lebar mbok pilih wonten kirang tatas lan titisipun anggen kala matur kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun bilih ing ajeng kala wau kula boten saged matur panjang lebar cukup kul huwailek kesuwen nggih. Nggih makaten ingkang saged kula aturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madura Guming Padugun. Madura Guming Padugun tetuang gading keluarga Ibu Sina. Amasraken Sekar Cepaka Mulya saseli nenggih temanten kakung. Pasrah sampurna menawi dereng katampi dening Pamengku Gati. Lepat Diagung Pangaksama dawuh ing ajeng ingkang kula tampi saderengipun Pamengku Gati aturaken pambagya yuwana tuwin panampining pasrah panggulawentah temanten sarimbit badhe kinirapaken rumiyin ing ngarsa panjenengan ngrucat busana kanalindran ngrasuk busana kasatriyan. Pamengku Gati nggih ngaturaken pambagya yuwana tuwin panampining pasrah panggulawentah ing madyaning kirap. Mbak Yusalihu putri Domas Manggala Yuda Ayu Ditata Baris sowan ngarsaning Gustimu kakung Gustimu putri Sram Tiasta Muda Irama. Keluarga mempelai putri disilakan untuk foto bersama dengan kedua mempelai di pelaminan. Kok turut pawon toh Mbak Yusalihu? Kok malah neng pawon?
Tempat kau berada. Gusti Kakung Gusti kula salihu ingkang sowan Gusti, monggo kula dherekaken jengkar saking sasana adi mulya tindak tumuju sasana busana Gusti. Pemban salihu yen mangkono kang dadi kekarepanmu, tutna salaku lan jangkah Gustimu Kakung, ngestokaken dawuh Gusti Putri Gusti Kakung. Mugi rahayu tindakipun temanten Sarimbit. Wus jengkar saking sasana adi temanten Sarimbit Roro Ayu Mita kalian Bagus Sayurul tindakan kekantenan asto prasasat renggang gula kumepyur pulut datan ginggang sarmo pinosro tumuju watane pambusanan sapelu ngrucat busana kanalendran rasuk busana kasatriyan. Tindakipun temanten Sarimbit kadherekaken para abdi dalem keprabon putri kang apindo Domas tuwin manggono yudha. Sradyanto dereng dumugi pungkasaning gending ingkang kapiyarsa lumantar kadang-kadang seni karawitan Buddha Ilama. Temanten Sarimbit Gya kapratesaken lumebet ing sasana busana. Daya-daya ngucap busana kalanindhan rasuk busana kasatriyan. Lulus raharjane sekolah kirap ingkang sepisan dipun tindakaken temanten Sarimbit. Bapak Dayat so ibu rujak nangka rujake putri utama aja ngoyoti Lestari Widata rujak kawis bumbune kula sairis ayo tite sembarang kang wis Bapak Ibu Siredahan ingkang satu kinurmatan madyaning kalenggahan menika pamengku gati raos sing manah bingah salebeting nala suka bebasan kajugrukan Wukir Sari karo ban Samudra Madu madyaning kalenggahan menika pamengku gati